Katresnan marang kabudayan iku kudu ditandur wiwit isih cilik. Amarga saka tetanduran katresnan iku bakal tuwuh rasa handarbeni, rasa tresna lan rasa tanggel jawab kanggo nguri-nguri warisan leluhur. Kabudayan ora mung gegandhengan karo tari, tembang utawa sandhangan, nanging uga karo cara mikir, tata krama lan unggah-ungguhing urip. Nalika bocah sinau ngurmati basa lan kabudayane dhewe, atine dadi subur kanggo nampa kabecikan lan ajining laku. Saka tembung sing alus, saka solah bawa sing santun, nganti saka irama gamelan sing lembut, kabeh iku nggawe jiwane luwih elok lan lembah manah. Mula tanemna rasa tresna marang kabudayan saka cilik supaya nalika gedhe ora mung dadi wong sing pinter, nanging uga dadi wong sing eling asal usul lan ngurmati warisan para leluhur. Awit saka kabudayan kita ngerti sapa kita lan saka katresnan marang kabudayan bangsa iki bakal tetep gadah jiwa.